Ya iya. Aduh. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Ya Allah, Gusti Kamal sukses. Oi manusia. Apa? Sira lagi apa nih tempat pangguran kita Nusa? Lagi apa? Iya. Isun cuman sekedar numpang lewat. Numpang lewat. Ya. Tolong lewat aja membatalan kian Nusa. Lah lu kanan. Iya. Apa awakmu merasa terganggu anane Rancang Sari ning tempat iki? Isun rasanya panas ada di sini Nusa. Rancang Sari didubai sengaja arep ganggu. Mulai ing semono, tolong aja ngalang-alangi tujuannya Rancang Sari. Nyingkir saking hadapan Rancang Sari. Oi manusia. Ngundang apa? Gelem minggir. Orang gelem kudu minggir. Lamun Awakmu bakal niscaya saking mukahe bumi makhlukan. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Allah, ya Rabbi. Ternyata tempat kang gersang iki dihuni ing makhluk halus, jin setan dan yang merekayana kang sengaja ganggu lan ngalang-alangi tujuan Rancang Sari. Ya Allah, lindungi Rancang Sari ya Allah. Masya Allah, anak gara-gara ini apa mati nih ya Allah. Jagatnya peteng rumput maning. Awas nok. Ai. Nok. Non mah. Kunana jamur bisa lunga. Loh, sembalangan baik kudu Ai dudu jamur minjo. ngalani nanang ke jamul. Bokat kita jamur melinjo. Sampai beli bisa ngomong mah. Bisa ngomong. Bokatku jagat petang robotku arep ndongol satuan apa ika. Beli baru. Beli rumahku jare sampean kok jamur je ora. Iya. Idi ai idi. Bisa ngomong. Alah iku matane iku matane. Alah, matane nok. Wis ka. Matane kelap-kelip kayak mata yuyu. Wah, sembalangan baik kudu Mang Boljen mah. Iya nih. Ayo wis weru ning kita. Ayo welu baka wonge ilang galak maning Mang Boljen. Iya. Idi ai idi sampai kaget. Alah, anak uang kuno. Lah. Sange masing mau ku nembe katon. Jelegemek bae anak wong wadon. Uwong kini Nana. Tambah wulan, tambah megal. Weru ning megar. Ngertian anu ne makini ya. Rewel kono. Rewel cilik-cilik ka pinter ngomong. Semenek e dulu musim panggungan gini, Mang. Lamun engko maulan 5 ku ya wis tambah bengep. Nah. Jare sapane Nina. Jale nanang. Oh, makane wulan 8 kari siji. Alhamdulillah. Aduh. Masih pada gegel bae pada libut lagi pada apa sih kini ya? Ya iku ku Mang Burjen ku sing geger bae mah. Ting klenang sing sore kuno Mang Burjen ku. Koding nari Nanang. Nanang kisah apa sih ya? Wah, pengen kenal kalau nanang. Iya pengen weru warane sapa. Bakal pengen kenal kalau nanang. Salaman tangannya mene. Ah. Salaman. Ge. Ayo. Ada. Mang Boljen. Nun. Salaman kalau wong wadon tangannya nanangnya keli. Mang. Kering. Tangannya biye mel jadi Iya Tano. sampai merinding. Sembalangan bae ngalani nanang ge tangannya biek. Yo iya je. Emangnya tangannya nanangnya kukine
ku lemah apa? Ya mau ku mel di mekku Ada teh ning jelone ku isine ku busa. Hah? Ih, aja diwarak-warak kena. Diwarak-waraken je. Ya wala Pak. Ah, mukanya tak aneh. Wis pengen berwarane sapa? Bakal pengen welu alane Nanang. Sing alane Nanang Coki. Nanang Coki. Alah, Alah bagus temen arane. jeleng. Ku si Nanang Coki. Nanang coki je. Arane je Nanang Coki je mah. Iya, bagus temen. Iya kayak pernah ngerungu aran Nanang Coki Nanang Coki Nanang Coki. Ngerungu ning endi kasih kana. Oh iya, lagi dirubung-rubung ning polsek kaya. Iya kan makan awung ketabrak mobil. Sembalangan bae. Hari pun si gegeran dereng ning endi sih kana Nanang Coki kaya. Bakal pengen welu Nanang Coki. Anane ning sandiwala duwi walna. Jadi sandiwara duwi warna sing duwe Nanang Coki ku kieu Nanang Cokine. Iya Nanang sing nempel-nempel ning mobil, sing nempel-nempel ning gambal, Iya ya Nang ya. sing nempel-nempel ning katok. Bocahku kini hari Nah, ngomong ki. barika bocahku ya semono, ndase gede semono. Wayang bapak tuane pirang mono. Sembalangan bae kono. Kok dingin ya yo arepan takon ki Nana. Takon bae kaya bakul gedang. Ya, rewel. Ayo bakul Ngomong gedang. cilik-cilik ya. Ya dati nyong Nanang mah batule kalau sing duwe radio Gandasari. Gandasari. Iya. Kenal karo sing duwe radio Gandasari. Ya kenal sedulure Nanang. Kuno. Ari Nanang jagat tengahnya wengi senatal serudul dewekan ku arep mendi. Nanang, lagi ngulati bapak kalau cemak ini ayo. Duh, ngomongnya ku ya. so- Goleti bapak karo semak. Oh, hari bapaknya Nanang ngarane siapa? Bapaknya Nanang, Iya, iya, arane siapa? bakal pengen welu bapaknya Nanang. Hmm? Bapaknya Nanang alane Bapak Jepri. Aduh, Bapak Jepri. Alah, ngancel Ini mandi. anjulkan baik. Arane Bapak Jepri. Iya, Nah, hari semane siapa? semane Nanang. Ya, arane. Kok si glemet lunyet kayak lepan Yensus. Ya pengen weru ya Yune. Bakal alane semane Nanang. Alane Sema Susi. Sema Susi. Ah, awak kudu ah. Ribut bae aku si degel oh. Sedega-degajen nanangeku. Duh, arane Sema Susi. Sema Susi. Ih, arane ku aneh temen Sema Susi. Ih, kok dingin hari Sema Susi ku anak artine beli arang Susi ku Nanang. Ya anak. Anak, Bisa nih di alane Susi. priwen kuno priwen. Asal lagi makanan gini teh, teteh. Munggah ah, teteh kayak wong kacek. Ari belum teteh. Bisa nih alane Susi. Heeh. Susu nek ku gede sasisi. Gede sesisi. Priwen mau-maune bisa nih gede sesisi ku Nanang. Anak asale kono yuk. Priwen pengen beruyayune. Asale waktu nglaila kenanang coki. Sema susiku banyu susu nek ku sebelah beli metu-metu. Kono terus Iya sampai disedot kalau diesel lagi dalam metu-metu. disedot karo diesel. Iya. Terus Nanang coki nek dinyonyo ning sebelah susu sebelah kiwe bae. sebelah kiwe bae. Iya mulane ke sema susiku. Susu nek ku sing sebelah tekan ning wudel. Ah, Sing sebelah tekan ning dengkul. cih. Kenapa sih Nanang aku ning sebelah kiwe bae ku? Asale sebelah tangan aku sama susine bloli. Loli kenang apa? Kin maja susu sebelah tangan maja kanggo bapak nila. Idi. Mulai neng kayu ya yuk. No. Nanang mah baka bapaknya lagi nyonyo gan nanang melu nyonyo. Si Jian. Iya, duwis. Si gemet lunyet dijelasin kabeh.
Dadi nanang warung golek di bapak karo Semar. Iya ndeleng bapakne Nanang beli yuk. Embu, nembe weru nembe kenal. Alane siapa sih yang beli ngundangnya aja Yayu ah. Oh iya durung weru arane Yayu ya. Iya Nanangnya wis kenal alane. Arane Yayu Rancang Sari. Oh, alane Kencana Sali. Kencana Mungu. Rancang Sari. Oh, alane Mang Lancang Sali. Aja mak sih. Rancang Sari. Oh, Lancang Sali. Nah, pinter. Nana, Non. golek di bapak karo Semaku. Maune mangkat aku beli warna apa nih nanange ku? Wong Nanange lagi bobo. Balangan anu ku bapak Jeplin aku mangkat beli wala-wala Nanang. Oh, ditinggalakan konon. Balang anu Nanange pengen nyusu duitnya ulah duwe. Pengen jajan nanange. Pengen bubul ulah duwe-duwe. Pengen tuku bubur. Bubul. Iya bubur. Bubul. Mau kita mau urusan karo Entok suarane. Bubur. Iya, kaya apa iku. Kok dingin melas temen yang deleng Nanang Coki dadi Nanang pengen belanja konon. Jaluk kakenlus kan yang bapak tuan rumah. Ning Mama Nurina. Iya jak yakin Nanang mah bokat nyawilin Nanang ga. Pira kuno? Padukan ku tuku sega kuning be. Sega kuning 75 buntang. Beli. Iya. Jak yakin sing sebuntel be. Di sebuntal. Umbae buntelane sa mobil gandengan. Bakal Nanang pengen oli duit, ambil Nanangnya bisa belanja bisa jajan. Nanangnya kudu kaya Yayu kak kaya mau kah? Oh, Nanangnya kong kecoke nembang. Ya iya kudu awak ewek ngingan. Kone lamun Nanang cokine nembang, bapak tuan rumah kalau mimi tuan rumah ngupai duit. Kok gagal nenek Mama Nurilai, anak Mama Kuwu Otong, anak Mama Lurah, Mama kuwu masih nyanding. anak Mama Kuwu Nega, Ya wis ah, alepan nembang ah, bokat bae dibalangi. anak Mama Peno, awas Mama Peno. Mama pengok. Iya, Oh, gua angka beselut. sing duwe juti kana, mama penuh ka. Iya, Ayo ah, mendi. ya iku Mang Wal mana beli kana. Oh, arep nembang. Ale penembang Mang Boljen. Hei. Nanang Coki kepengen disaweli. Ya ulang alane sa dipaye bae olah Mang Boljen. Oh, pengen disawe. Ya, Ya iya jodoh. Bisa nembang Nanang Coki ya. Nanang Coki pada-padane nembang. Alep nyiptakaken lagu dewek. Oh, kono. dua cicaan lagu dewe. Nembangaken sandiwala Dwi Walna. Oh konon, Oh, ya konon. iya ke piano diatur piano Aja kan. nganggo piano gengsi ah. Ci, hari konon nganggo apa nembangnya? Nanang mah nembangnya alepang kalau gamelan. Oh, Musiknya karo musik gamelan. karo Iya. kita. Ya yo. Oh, lah rase. Nang nang nong nong Iya. Iya. cepon ceting Oh, gemblong galing iya. ana Mang Boljen untune kuning. Oh, wong sikatan bae untuk kuning setan. Ayo ah Mang Boljen ah. Ya. Waktu neni malam sampai wis padang Alah ya enakan dengan ya. batu pada kondangan nok dina sing duwe ganda kali gawe ati panasana
kesuwun, konon kesuwun, Mama Nurila kesuwun. Kesuwun apane dulung-dulung acan. Ayo durung omah ta Mama Nurila. Dulung ya wis bagen olan dengan bokat lepot. Angel jedalangan kok baik jam 2 esuk ya Nanang ya. Engko aja nyawele sekalian be jam 3. Alep nyawele aku 9 juta. Bayar sandiwara pun mah. Nanang Coki, bakal Nanangnya lah kasih ngupai sangu. Nanangnya melu be karo Yayu Rancang Sari ya. Melu mendek. Ya melu nih Yayu, ambiran oli jajan. Emang, Apa sih? Nanang mah pengen gulati bapak aja beli baik ah. Oh konon. Alep gulati mana ah? Ngetang. Wani dewe kan kuwani. Wani alep gulatane mana mang dadap. Ya wis. Lungane ngebol. Anak-anak baik nening Iya ya. ya nok ya. Sing gawe kakuning weteng kok. Nanang Soki lucu anune mayamang ya. Pantes dadi gegeran dari bocah cilik Nanang Soki. Kuno. Ngomongnya pinter, jogede pinter, nembangnya pinter. Kok. Ide. Ya wis amang.